ngobong jroning panggali ingkang ngarep bojo pewah kami papan yen raos mewah sinating prengkas bubuk maneh milo dene perangkat perangkat maneh mongko kang acara ingkang sesat kanthi timar buka suami putri sang pangandan putri saking tepas lamiyo sasono busana arso anjing wonten ing sasono parinangga kanggo bilih swasana kepareng paring ide palilah kepareng sang pangandan saring jenggar saking sasono pinajang manjing wonten ing sasono busana ingkang nedhi marang busana kamaweden busana sesederhana paripurna menyang panggantos asana jeneng wonten sasana pinajeng tumuli kabaring tausiah ing mangke paripurna kabaring tausiah kepareng kadhasi kanthi astumpa Tuhan minangka pratandha ibu manipun